Jare Diponegoro mati iki sapa ora? Rama Sunan Kudus sedaya aturipun murid wonten ing Panci Kudus boten kleru. Kowe sing mateni. Nggih, nganggo brongo setan kober. Brongo setan kober sampun lakon nyecep getih Kamas Dirgonegoro. Mati ya. Sedaya kula pinangka dadi watu sandungan yen kula benjang jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro kalebet Kamas Langgar nggih mugi seda. Ning perkara iki ora mendho bakal malah saya ndodro. Coba sawangen sakwise brongot sitan kober iki nggawa korban, coba sawangen pucuke disawang le. Loh kembang kacange pukul. Mulane sapa kuwi? Mongko niat lan panjang kamu iki urung kelakon, nek sing mbok nggo agul-agulis kaya ngene iki terus piye? Nek ngaten mboten gadhahi daya katiasan. Lah wis. Lah terus pripun iki? Pengin balik? Nggih. Nek pengin balik sawetara disiget nggonmu brontak menyang Demak. Lah kersanipun pusaka tak jamasane luwih dhisik mengko nek wis rampung baleni njaluk palungguhan ning Demak. Oh ngaten. Ya, Bre. Sawetara kuwi bali menyang dagan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki Demak geger digawa saka Surawiyata. Malah iki ya wis ana korban nedrah Demak. Saka ampuhe pusaka brongot setan kober iki. Lah kok sampean kok wani lho ya ini? Wani piye? Lah sampean iku pun kandha nek niki pun mulane kuwi aku arep njaluk tulung pusaka iki arep tak jamasi ya. Aku tak tata-tata, aku tak ramas disimpen aja sapa wae weruh. Saya-saya pusaka iki wal saka Kudus ya. Oh ngaten. Disimpen sing rapet. Kangen kalih Eyang. Tenan apa ora? Mesti saben-saben tekone papan kene iki ora mung kangen karo Eyang, mesti duwe karep. Nggih, Eyang. Kula kepengin ngambil ananing brongot setan kok. Oh, dadi anggonmu teko ning papan kene kepengin nyilip brongot setan kober. Mriko leres. Arep ngopo to? Keparengaken ya. Nek kaya ngono mongko nek dibalekke lho ya. Saestu. Stop. Nggih. Aja lali mongko nek dibalekke wis kelakon. Sampun ya ini. Nggih, kula. Pusaka nang gorene tak kandhine menyang Sanggar Pamujan. Nah ini kue ya ini. Nanging Pusakane diampil kalian Bagus Mukmin ya ini. lho
Lho aku iki meling piye? Lah nggih mesake lho yaine. Mesake. Kowe kuwi angger ngerti rupa ganteng sithik. Wis gembok atimu. Lah Nek nganti brongot setan kok berwasaka kudus, iki mengko bakal ana korban meneh iki. lah pripun kon kebacut e yaine? Lah kula pripun iki? Oh, sing tuwa ora roh tuwane, sing nom ya ngono ora iso nyawang karo mripate. Duwe mripat kaya ora ndek mripat kaya wong picak kowe. Wis iki Pripun yai? kabeh wis kebatut. Tak senenono kowe nganti sak wulan ora bakal rampung. Tak temane mukmin mumpung durung ana korban. Kang atas Konku Bali ana ing Kabupaten Dagan. Di tengah jalan wis dikala mangsane wektuning salat tahajud. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bakal netepi kewajiban wis dhisik. Hayyal shalah, hayyal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yai Baru. Sawise aku mati ning Paman Surayanto. Aku ora ngerti padange jagat Yai, Pak. Terus panjenengan wuto Kang Mas. Waduh, waduh, Yai. Assalamualaikum. Udah iki ndeuni piye? Nek lakon mateni mungsuhe arep turu karo bojone tengah dalan. Yen, nek ana wong liwat, tak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Weloh, mati sampyo iki. Yo. Kok kebangetan temen. Niatmu luwake pangorbanan. Jumbuhake marang tetembungan Jerbasuki Mawa Beya. Ning kok malah kedadiane kaya ngene Surawiyata. Kanggo pengiling-iling anak putu besok. Patimu menyang sak pinggiring lepen. Kula katelao Pangeran Sido Lepen. Unang bayi panggung ki lagi bobot. Terus anake piye iki? Cetha iki swara bayi. Ing menyang endi bayine? Tolong.
Astagfirullahaladzim. Sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Surawiyata Paku. Itismu wus lair ing jagat padang. Wijil jaluk. Aku sumpah najan ora kasembadan penjangkamu nanging anakmu besok king bakal jumbuhake lan nerusake lelakon iki. Najan to kowe wis ora ana ning aku percaya sukmamu isih ngranti sak kiwa tengening papan kene. Seksenana Surawiyata. Putramu king mijil jaluk lair kanthi temangsang menyang sak dhuwure pandan. Kanggo ngawekane tak gulawentah ing Panti Kudus. Sira sakloron kinarya paseksen. Anakmu tak wenehi jeneng Penangsang. Yen lelakon iki tak bacoke ora urung aku bakal kewirangan. Sawetara aku ora kalah, ning aku ngalah. Eling den eling-eling wong Demak. Besok dewasane Penangsang bakal nunggak semi marang wong tuane. Gandeng iki wis gagat raina. Wis winanti para umat Islam nindakake wajib. Sawetara tak sigek aku bakal manunggal. Ngiras pantes nyuwun pambedhaing pangaksama ingkang agung dumateng keluarga agung Bapa saha Ibu ingkang hamengkugati. Mbok bilih anggenipun gilar Tribudaya Sagotra sowan atur panglipur netepi dhateng kewajiban kirang nuju prana kirangipun unggah ungguh sasa Bosita kula minangka wakil rombongan nyuwun samudraning pangaksama ingkang agung. Kepareng kula nyuwun pamit kanthi panutuping atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.